Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala. Ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatih. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sidi Syekh Al-Hasan Al-Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina. Wa marabbi ruhina Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Atalallahu amra fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila maghribiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa syekhana. Wa masyayikha masyayikhina wa liman ista'ana bisahbih. Wa khususan sayyidal kitab an-Nasayyidiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'anna bi ulumih. Wa amadana bi asrarih. Wa adalina min barakati fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maqad warata lan teman-teman wis tumeka. Apa al-kalamu dawah mau? Al-kalamu dayu omongan fil masjid ing dalam masjid. Ya kulu iku mangan apa kalam ala hasanati ing pira-pira bagusan. Kama tak kulu kaya oleh mangan apa annaru geni al khataba ing kayu. Wa nabbahna lan ngemutaken sapa kita ala zainil adabaini. Ing atase iki tatakrama loro li anna krana sedune kita iku ra'ayna ningali kita kasiran ing wong akeh min qurra'i hadzal hizbi saking pira-pira wong kang maca iki hizib yaghfuluna iku padha lali sawa kasir an saking adaben wallahi utawi wong yang qra'u kang maca kang yuqra'u kang den wacaaken ali ing atase alladzi apa kitabullah apa kitab Allah wa huwa ala utawi wong iku yan asu iku ngantuk sapa alladzi au yalghu utawa laha sapa alladzi haluhu iku utawi tinggal alladzi iku muskilun iku muskil wa amruhu na'i urusane alladzi iku mukhattarun iku den kuwatiraken li anna ukrana stune wong iku yasiru iku dadi sapa wong kal mu'ridi iku kaya wong kang mengo an kitabillahi ta'ala saking kitab Gusti Allah taala wallahi lan wong kang lali anhu saking kitabullah fal yahdhar maka becik wedya sapa man wong yattaqi kang wedi sapa man Allah ing Gusti Allah kaya azim lan ngegungaken sapa man hormati ing mulya-mulyane Allah min zalika saya mengkono jadi ini diterangno wangkad warotal kalamu fil masjid yakul hasanati kama taqul naru al khataba wa nabbahna an ala hadzainil adabaini. Diterangkan bahasanya dua adab yang kemarin dibahas yaitu adab yang pertama yaitu seseorang yang
tilawatul Quran sing mengamalkan hizib usbu iku meringkas. Terus adab yang kedua tidak fokus untuk membaca hizib. Maknane dinggo omongan, dinggo guyon, dinggo hal lain sing gak berkaitan dengan hizib pembacaan hizib usbu. Iku dua adab. Maka rada kalamu fil masjid yang kulul hasanah. Bahasanya berbicara di dalam masjid. Kayak ini jelas nek ketika pembacaan hizib dinggo guyon, dinggo omongan karo kancane sing gak penting, sing gak berkaitan dengan hizib, iku sama saja hasanah, kebagusan-kebagusane, kebaikannya itu berkurang. Seperti halnya diperumpamakan kayak dene geni sing ngobong kayu, geni sing mangan kayu. Wa nabbahna ala adzainil adabaini. Dan para musannaf, para ulama itu mengingatkan nek dua adat tersebut itu harus dihilangkan. Maksudnya aja sampai dilakoni ketika pembacaan hizib usbu. Lianna ra'ayna katsiran min qurra'i hadzal hizbi yaghfuluna anhuma. Mereka bahasane para ulama itu sering banget melihat orang-orang yang membaca hizib usbu, membaca Quran, itu banyak sekali yang melupakan adab tersebut. Adabnya yaitu tidak berbicara yang tidak penting ketika pembacaan hizib usbu. Nah, itu pada orang-orang pada masyarakat dianggap biasa aja lah. Itu harus dihilangi. Walladzi yuqra'u alaihi kitabullahi wa huwa yan'asu wa yaghlu haluhu muskil. Terus kemudian seseorang sing mendengarkan pimpinannya sedang maca kitab Allah, sedang maca Quran, tapi kita sebagai orang yang mendengarkan itu malah ngantuk, bahkan ditinggal turu. Nah, itu juga adab yang harus ditinggalkan. Li'annahu yasiru kal mu'ridi min an kitabillahi ta'ala. Merga kelakuan-kelakuan yang seperti itu bisa menjadikan seseorang berpaling dari kitab Gusti Allah Ta'ala. Wallahi anhu, dan melalaikan kitab Gusti Allah Ta'ala. Falyahdhar man yattaqillaha wa yu'azzim hurmatihi min dzalik. Maka takutlah kalian iku orang kanggo wong sing maca hizib tok, tapi kanggo seseorang sing ketika ada orang lain yang membaca Quran, macakno ning ngarepe kene ceramahno, ngaji bareng, ya dirungokno. Falyahdhar man yattaqillah. Maka takutlah seseorang yang bertakwa kepada Allah. Dan takutlah kalian yang mengagungkan kemuliaan-kemuliaan Allah, termasuk Quran itu mau. Terus wa maqilan sayujo lima duwe wong la yahfazu kang ora apal sapa man kitabullah ing kitab Gusti Allah Taala. Ayu sira apa alam yen ngakeh akan sapa man min istimai saking ngrungokaken Quran. Wa minal isgha'i lan saking nengklengaken enda qiraati nalika Quran diwaca. Qala Allah Ta'ala wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun al-ayat.
Wa idza quri'a lan tatkala diwaca apa Al-Qur'an kitab Qur'an. Fastami'u mangko ngrungokno sira kabeh la marang Qur'an wa ansitu lan padha nengklengo memperhatikan sira kabeh la'allakum supaya sira kabeh iku terhamuna iku den welasi sapa sira kabeh. Terus wa yambaghi liman la yahfazu kitaballahi ta'ala ayyuksira min istima'ihi wa minal izghai inda qiraatih. Terus bagi orang-orang yang tidak membaca, maknane seseorang sing selama ngrungokno pembacaan Quran utawa ngrungokno wong sing jelasno isi Quran. Iku tugasnya apa? Tugasnya ya mendengarkan, diperhatikan pembacaannya. Mbah iso ra iso didelok. Awak dhewe nek ra iso maca Quran, ora paham tentang Quran ya didelok wong sing sedang membaca Quran ning ngarepe utawa wong sing sedang menjelaskan isi Quran kepada kita, itu didelok, dirungokno tur diperhatikan. Nek paham ya alhamdulillah, nek gum paham berarti awak dhewe urung wayahe paham. Mergo dawuh Gusti Allah Ta'ala, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ketika Quran dibacakan, maka dengarkanlah dan perhatikanlah. Aja omongan karo liyane, aja guyon, aja omongan sing gak penting. Dideloken wong sing sedang maca Quran ku mau, diperhatikan la'allakum turhamun supaya sahabat iku den welasi dening Gusti Allah. Terus dawuh Nabi alaihi salatu wasalam, "Man istama'a ila ayatin min kitabillahi kutibat lahu hasanatun mudha'afatun." Hadis. Man utai sapane wong istama'a ngrungokaken sapa man ila ayatin marang ayat min kitabillahi. Kutibat mongko den tulis lahu kedue wong apa hasanatun kebagusan mudha'afatun kang dilipat gandakan. Wa man lan sapa wonge ora akan maca sapa man ing ayat min kitabillah. Lahu kedue wong nuran iku dadi nur yaumil kiamat ing dalem dina kiamat. Walisalan ora ana apa talabul istimai apa perintah ngrungokaken khasan iku tertentu biman kelawan wong la yaqra'u kang ora maca sapa man Al-Qur'an ing Qur'an. Bal huwa bala utai istima iku amun iku nyumrambahi secara umum likulli ahadin marang saben-saben siji mingkari saking wong sing maca khiri lan liyane kan. Terus dari Kanjeng Nabi iki sak menerangkan tentang Quran iki mau pembacaan ayat suci Quran. Man istama'a ila ayatin min kitabillahi kutibat lahu hasanatun mudha'afatun. Seseorang yang mendengarkan ayat Gusti Allah rupane Quran iku dibacakan, mendengarkan, awak dhewe mendengarkan ada wong maca Quran. Terus awak dhewe mendengarkan kutibat lahu hasanatun mudha'afatun, maka ditulis bagi orang tersebut yaitu suatu kebaikan mudha'afah, bahkan dilipat gandakan. Ora sita ndak, tapi berlipat ganda. Terus waman qara'aha kan lahu nuran yaumal qiyamah. Terus barang siapa yang membacakan, barang siapa yang membaca Quran satu ayat, bahkan satu ayat, maka somen ing dalam dina kiamat ayat yang ia baca tersebut, ayat yang dibaca tadinya itu akan menjadi nur, menjadi cahaya kanggone wong sing maca iku mau.
Jadi wong sing ngrungokno utawa wong sing maca iku padha-padha untunge, ora enak rugine. Maca Quran iku awak dhewe gak enak rugine, bahkan dilipat gandakan menjadi berlipat ganda. Ini jelasno. Walisa talabul istima'i khasan biman la yaqra'ul Qur'ana. Bal huwa amun likulli ahadin min qari'in wa ghairihi. Terus dijelaskan juga ketika mendengarkan Quran itu tidak dikhususkan bagi orang-orang sing tidak membaca. Maknane wong sing maca Quran utawa wong sing ora maca Quran iku keduanya sama aja. Jadinya mendengarkan Quran itu ora dikhitabkan kepada orang-orang sing ora maca tok, tapi ya mbah sing maca, mbah sing ora maca Quran iku keduanya ketika mendengarkan seseorang yang lain membaca Quran ya dirungokno. Bahkan kala lan temen ngendika Sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam libni Mas'udin marang Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, Iqra maca Quran sira yang atas ingsun. Faqala mangka matur sapa Ibnu Mas'ud law marang kanjeng Nabi kaifa li kaya angkra umat masaken Quran kula alika datang panjenengan walika lan dumateng panjenengan unzila dan turunaken apa Quran. Faqala alaihi salatu wassalam inni stune ingsun iku uhibbu iku demen ingsun an asma'a ing tang krungu sapa ingsun hu ang Quran min ghairi saking liyane ingsun. Faqara'a mangka maca Quran sinten Ibnu Mas'ud ali ngatasi Rasul min awwali surat An-Nisa'i saking kaitane surat An-Nisa al-hadis. Wastama'alan mirangaken sinten Rasul ali ngatasi Wastama'alan mirangaken sinten Rasul alaihi salatu wasalam ila qiraati Abi Musa marang maca Qur'ane Abu Musa wa ila qiraati Salim lan marang maca Qur'ane Salim Maula terus merga ngene. Merga Kanjeng Rasul iku nate dawuh marang sahabat Ibnu Mas'ud, Iqra alayya, bacakanlah Quran kepada aku. Dari Kanjeng Nabi. Terus kemudian sahabat Ibnu Mas'ud matur marang Kanjeng Nabi. Kaifa aqra'u alika wa alika unzila. Seperti apakah saya membacakan Quran kepada panjenengan Kanjeng Nabi? Bahkan Quran itu diturunkannya kepada panjenengan. Takoke ngono marang Kanjeng Nabi. Terus Nabi dawuh marang dawuhe sahabat Ibnu Mas'ud, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Faqara'a alaihi min awwali surat Nisa. Terus Nabi dawuh langsung dijawab marang sahabat Ibnu Mas'ud, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Bahasanya aku itu senang ketika mendengarkan orang lain membaca Quran. Terus kemudian sahabat Ibnu Mas'ud membacakan Quran kepada Kanjeng Nabi
diawali pada surat An-Nisa al-Hadis. Wastama alaihi salatu wassalam ilang qiraati Abi Musa wa ilang qiraati Salimin. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.